sore iki jam ya. Jam tengah 5. Ngabit. Mari kita. Karepen di mak sore-sore. Ngarit ngomani kowe. Lho, aku mangane bagre dipetik. Besarean, bukan yang ngrewangi. Ya wis nganan lunga sisan, ujarku garep ngeliat randa serampang sisan. Randa bae, bojo siji berantong mentong. Kenapa siapa ya? Asem cek, asem semes kan operator. Bocah pegawai tolan HP tok, orang perintahan wong tua. Dia lagi usaha mak. Usaha apa jare? Usaha ngeliat randa. Randa bae prawan di sentong apa? Jeko ngenang kampil maning budune ndak kabus. Lho, ya ora mungkin wong mbiyen bae sing ngandel mitos. Wong tua malah anak-anak wong gemien, pancen bocah zaman siki. Sedina semisal atau 1 hari sesudahnya. Aduh, tolong Sun. Tolong Sun. Aduh, selamat mau kepanasin di sini. Ya. Aduh, kenapa jane bisiki tanggane? Tolong mah wudunen kok. Awus, amur, mulane ngomong do manut. Wong gemen ngomong dia temenan, malah orang ngandel rasak nang ngono amur, haha.